Qaulu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam utawi pangandikane Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al jinnu iku lapad al jinnu utawi jin. Salah satu asnapin iku telu pirang-pirang golongan atanapi warna. Panismun mangka utawi sagolongan ya tiru iku mimber ieu jin pil hawa ing dalam awang-awang. Wazin pun lan utawi sabaro atanapi sagolongan. Hayatun iku pirang-pirang ora wakilabun lan pirang-pirang anjing wasin punan sagolongan. Itu yahluna iku meneng izin kabeh wa yazanuna lan pindah-pindah izin kabeh. Rawahu ngariwayatakeun ing hadis Al-Hakim saka Imam Hakim wa Tabrani lan Imam Tabrani wal Baihaqi lan Imam Baihaqi fi asma'ila ing dalam kitab fi asma'i wasifati ing dalam kitab asma wasifat bisnadin kalawan sanad sahihin kang sahih wallahu alam bissawab.